Anishkur lillah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad ataina lan teman-teman paring ingsun Luqman ing Luqman. Tak paringi al-hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener ing hikmah. Tapi zaman akhir manane kiai hikmah niku kiai dukun. Niku mun salah kaprah niku sembrono niku napa? Sembrono. Allah sifate hakim, hakim niku ahli ngekeki hukum sing benar. Nek hikmah maknane dukun niku bahaya. Kiai ahli hikmah maknane ahli napa? Kriminal maknane niku. Minha iku setengah sange hikmah al ilmu tawi ilmu. Ilmu iku ngerteni hukum sak mestine iku jenenge ilmu. Wa diyanatu lan saleh beragama. Diyanah iku beragama secara baik. Wal isobatu lan bener. Bener fil qauli dalam pengucapan. Wa hikamuhu ta pira-pira kata mutiarane hikmah iku jamak hikam jamak hikmah. Ana kitab hikam. Wa hikamuhu utawi pira-pira kalimat mutiarane sinten? Luqman iku katsiratun akeh maksuratun tur iso denukil, maksudnya akeh lan ternukil, maksudnya terriwayatkan. Cara saiki terdokumentasi. Kana ana sapa Luqman iku yufti iku ifta sapa Luqman qabla bi'sati Daud sedurunge kautuse Nabi Daud. Wa adraka lan menangi sapa Luqman bisa tahu ing kautuse Daud. Dadi Sayyid apa Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten? Nabi Daud. Ya dadi mulane kathah ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah mboten nabi. Iki yang ajam, wis ajam tukang ngangon wedhus gak ganteng, gak pati ganteng Luqman. Bareng Nabi lahir, Nabi Dawud wonten, dekne langsung ninggal dadi pemimpin. Wa akhadha lan ngalap sapa Luqman anhu saking Nabi Dawud al ilma ing ilmu. Wa taraka lan ninggal sapa Luqman ninggal al futya ing memberi fatwa. Iku nunjukno nek teori ulama bener, umpama Luqman iku nabi kan datangnya Nabi Dawud tidak memahjubkan dia karena dia ada nabi apapun pinternya Nabi Dawud teko langsung dekne napa ngaji dan meninggalkan napa fatwa niki jelas ya mergo kalah kelas tetep. Wa qala lan dawuh sapa Luqman fi dzalika ing dalem masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al futya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun idza kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa iku mergo dibutuhno masyarakat. Saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli wis tak anggap cukup. Dadi aku nganggep cukup nek wis ditakdir dicukupi pangeran yaiku dengan adane Nabi sinten Daud. Wakila lan den dawuhna lagu maring Luqman, apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarrun. Ayun nasi te dine manusa iku sarun elek banget. Kala dawuh sapa Luqman, alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladzi. In ra'a lamun ningali hu ing ladzi sapa nasu manusa. Ora peduli mereka melihat musian ing wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia iku elek-elek wong. Mergo niku ngrusak tatanan. Iku kula terangaken nggih, rungokno tenan nggih. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul tetep bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul iku penuh dengan ketegangan. Nggih, saya ulang lagi penuh dengan ketegangan. Misalnya contoh gampang ngeten. Kowe nak kepen resiko iku ya aja wayah. Bojo sitok konaah. Kowe sayem, engko misale tukaran ya urusan lombok, urusan blonjo kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarannya kan seru, no? Tapi cara hukum, mbok kowe iso nglakoni mbok ora, hukum ora iso. Paham nggih? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdol papat. Piye-piye mau cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah kecuali kenyataan yang nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno wong papat. Lah. Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo, Nabi Sulaiman itu kabare piro? 1000. Mungkin tahu tak kok berarti setahun ketemu pisan. Nabi Dawud itu kabare 100. 99, iku tambah sitok ngono. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saya ini nulung wong lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan ora dirabi. Solusine dirabi, mergo ki nulung tok rondo ayu mesti efeknya apa? Wis demenan kok angel temen ngerangno. Oh, angel temen wis full vulgar ya, wis model ilmune Ruhin wis apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan apa? Dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi ki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake, prakteknya kiai-kiai Jawa Timur banyak bojone tetep papat, tapi sing tau dirabi 20. Kok sing loro iku cadangan, apa? Sing loro kan dipegat-pegat angger bar di anak dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tau ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok nek sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetep kowe kudu ngaku. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, engko Kalijogo ibene kan silang-silang mergo Joko Tingkir mantune iki engko silang kan silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul. Saya ulang lagi, itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko, meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ngono gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh ku dhuwur ya ora tingkatane, tetep dhuwur Rasul. Ya itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kula terangno, paling enggak kowe ora janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ora iso nglakoni lah, aja terus janggal, kafir kena janggal. Kula nu ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa, itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang tuh yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks, karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, wedi biayai, wedi sing asli Melayu, macam-macam lah sebab itu kan macam-macam. Karena satu tambah satu tetap satu, karena lari satu kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, atau senake ning ndi ono delian barang. Wes Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang satu itu baik, harusnya dua itu lebih baik, harusnya empat lebih baik. Kalau punya satu saja masalah, berarti empat lebih. Masalahnya kita hanya ngomong gitu terus. Nah terus hukumnya piye Gus? Hukumnya ya ngono iku ngono pokoke. Paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya ya. Misalnya koyo kula mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok ya dosa. Apa meneh bodoni wong sak musala. Hukumnya ya wis ngono. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukumnya. Nah itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Rasul itu tidak. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodhone wong zuhud. Tapi luwih bodho kowe ya, maksudnya iki bodhone wong zuhud tetep luwih bodho kowe. Ana wong zuhud dikeki dhuwit wong kafir. Dikeki dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuwun. Engko nang contohno partai tertentu ning Indonesia sing non muslim ojo contohnya ojo partai. Partai iku bulet bodho bulet ya. Sing bulet maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten dilo terus kadang bebot rakhum ra roh wong, pokoke modele jadab terus koyo wis soleh-soleh. Iku nak dikeki dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram. Disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikekno bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ana wong soleh mau manfaatno dhuwit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdzirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik kowe demenan ra iso mergo ora duwe dhuwit. Gara-gara kowe 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan, pokoke wong fasik jebule malah dienggo demenan. Kowe ra wani mangan jebule dienggo keburu. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah, sing sitok nampa, sing sitok ora. Jare sing ora nampa, ulama kedonyan dikek dhuwit pejabat fasik nampa. Jare sing nampa, Kiai Bento, iku dhuwit nak dicekel pejabat fasik, kemungkinane dienggo demenan, dienggo fasik-fasik. Cekel kiai, soleh. Dadi ilmu mbek zuhud iku beda, Mas. Mulane kowe aku tetep dhuwur aku makome. Mbah kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora. Lewat jalur tikungan terus ke nyelip. Tapi cara prosedur ilmu iku dhuwur aku. Mbah nak pas tikungan nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng. Gak sopan. Burine. Dadi nah di sini ini mulane kayak ngaji mbek aku ben ro ngaji ilmu. Tapi kalau jangan aku fasik kan. Tapi ra anut sembrono. Nah ini cerita, ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manakibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinil maksudnya, yang mansub ilaihi, yang memang orisinil ada sanadnya, bukan yang matsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya matsus apa? Matsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopo mazhab. Tak contohno gini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal jek urip. Ruhin mbek Mustafa, Ruhin niku tapi Ruhin gak sufi masalah iku geleme mergo butuh dhuwit. Misale Mus kowe saiki dikek Abu Jahal, dikek dhuwit 1 juta. Kang Mustafa aku loro jenengan kok unik, tak kei dhuwit 1 juta nggih. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kei dhuwit ra gelem. Terus digo tombol Abu Jahal, digo tombol. Coba sekarang Abu Jahal make itu untuk tombol, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andaikan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Lah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak make, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau gak kelasnya jangan niru. Kenapa para Rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khomer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu ulama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, nabi yang nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya tentara, misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan, bareng untuk celeng, untuk babi, terus dibalik, monggo ini gadane jenengan, jadi sate meneh. Aduh disita, tapi ojo pangan babi, ojo pangan, kok haram ainiyah napa? Paham ya? Nah, termasuk contohnya iku wong wedok kan lagi sing senengane Ruben. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi aman. Mergo nek mbok belakno wong kafir monggo. Berarti nangke memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tapi nek dikeloni ruhin, kan terus nglahirno cah keriting-keriting mukmin. Tetep manfaat. Paham ya? Paham ya? Lah iki jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok, Hen. Gentinya akad ala ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ono cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus, ya sing mek ruhin. Sing gaul celanan sini kowe Mustafa dadi tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi ora kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta mbok cekeli mboten, yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi, perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni ruhin tetep lahir mukmin. Senajan to nggawa beling tapi tetep mukmin. Keriting pelayan tetep ning musala wong bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Wong lagi lahir wis disebul kafir, diumbah mbek banyu kuning kafir. Cilik wis dilatih kloneng-kloneng nggodhog gereja. Nah, sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Bocah paham Nabi Musa. Tak terang ora paham. Wis tak terang subhanallah, subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halale ghanimah dimanfaatno sahabat utawa zaman Nabi dimanfaatno Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim, kualitas haram mbek halal ku apik endi? Apik halal. Mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku nggawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan butuh wangsul. Ya tiga jahat meneh blok goblok, paham ya? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Timbang kembali ke gerakan Papua. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten hae haram niku haram. Mbok wacana Sulam Taufik. Ora ono. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe madzhab. Mau cek muni Nabi Musa. Nabimu Nabi Muhammad sembrono. Faham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu ndak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara dohir nyaman yang soleh, dukung dunia subhat atau moh. Paham ya? Tapi kayak aja niru, nak soleh ngene iki satu niru Mustafa. Tetep kula lah setuju. Kula misalnya nyuwun sewu ana wong kafir nyumbang kula 1 juta, saya tetep milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to ora, Mas? Dia gak ikhlas sampai ilmu ini aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu-ilmu cocok ra cocok kudu mbok. Wis saiki jawab kan. Wayah ora wayah apa ndi? Apa wayah? Wis paham berarti den. Tapi bahaya ndi nganggo kowe wayah ora wayah. Bahaya wayah harus jawab ae. Hukume apik wayah enak dipraktekno. Bahaya. Lah iku sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqullah. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil maslahat. Mulane ning gone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran bi fala tarjiuhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum wa lahum yakhilluna lahum. Ora iso wong mukminah sing wis daiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebate Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam ku nganggo ilmu sih, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lah Luqman niku mok nyun sewu mok wong saleh. Tetep ilmune sak ngisore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Maneh perang yo rabi, perang rabi. Homan gak mbok nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong-ngomong bijak ku kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak. Mang ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus Luqman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah iku saiki gak gelem wong duwe kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih ado kosub. Subhat sembrono. Ora oleh nek ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo rupet pancen. Hukume wis napa? Paham niki perlu kula sampekno ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal, piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah berupa uang yang oh babinya loh ya, nah, babi kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqullah. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ora maksud? Menawa kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Enggak rencana. Balekno dekne emoh nganggo barange wong. Nurukan gak ngarah. Mbok balekno kan? Mboten luwih ngalim berarti. Maksudnya luwih sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Dawud, ketika Nabi Dawud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan fat. Karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu ndak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu luwih keren, tapi memang luwih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Paham ya? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena apa amat itu kok dihalalno. Mergo piye-piye iku alat produksi. Tapi amat sing ning medan perang gitu, nek sembrono terus nyekeli wong kok anggap nemen. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti engko dikeloni wong kafir ya berarti nambahi populasi wong. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman terus mereka berpopulasi secara besar-besaran. Yo repot nak turuti terus. Tentu itu ndak sampai amat, tapi ya tentu itu nggak sampai amat, saya ulang tidak sampai amat. Tapi misalnya nih, ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani rasa. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan, kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian ndak ada populasi kepremanan. Mergo cara zahir preman lanang preman wedok nak duet iku kan yo bahaya nak populasine. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak milih sing pokoknya fashu apa? Harus apa? Fashu itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan di. Karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasik dan fasiknya membahayakan agama itu fusikha bainahuma, furriqa bainahuma, harus dipisahkan. Ini penting karena kalau nggak kamu pisahkan nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Engko bojone piye dirabi Ruhin Mustafa. Tapi engko nek iki nang dalam mafsadah meneh sing bojo pertama mlayu. Ya digolekno liyane, paham ya, terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo wala dirar. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilang. Nah, saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ya. Kita ini menempati di Jogja, di Jakarta. Banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa ini sok khusuk nih. Ngerono Belanda ini monggo iki dalem jenengan ini sing bangun mbah-mbahe. Oh, itu soleh tapi biyen to iku. Soleh tapi apa? Enggak. Karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita, dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi, bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halalan. Nah soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram, lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka. Sudah haram dipakai kekuatan haram lagi. Maka haram bersilsilah ini jadi haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan to bijak. Ya, bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu anbiya, dibanding ilmu rasul itu enggak kelasnya. Ane kula suwun sing ngaji kula wis sing khusuk-khusuk sing saleh, ojo geman nyaingi ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan nek ngrasa luwih saleh nggih monggo wong ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Ora oleh. Kula nggih nate diprotes, iki kula sering diprotes. Kula niku gumun iso jenengan, kula mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun kowe wong saleh, saleh meneliti wong. Ora oleh saleh kok meneliti wong, nek dikon wong saleh ku sibuk mbek awake dhewe. Mung aku ora roh tahajud ta ora kowe kok neliti. Karep kula badhe jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lah ning ndi Gus yo mbah. Tapi rasa mitosno ning Mekah mri malah dadi fitnah. Dadi eling-eling kula suwun sanget nggih. Pokoke ngaji niku nak ilmu manut para nabi. Mulane rasul ku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mah nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luwih. Tapi nak gak adil. Kafir kowe bayangno rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Dadi kawin ya ora perkara nulung. Perkara apa ya ora. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks rasul. Setidaknya kowe gak janggal, ambek nabi ku gak. Itu penting, cara penting sekali daripada kayak tulisannya para LSM orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebih. Ya terus gue nulis iku ora tau ngaji aku, ora tau ngaji ulama, terus nuduh Rasul poligami iku mergo hiper. Kafir kaya wong barat, kelakuan kok ngono. Utek kok elek ngono. Paham, mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu. Wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya. Tahu. Paham ya? Paham itu maksud. Dengan demikian terus kowe roh nabi wayah wah apik tenan. Lho wong sito apik kemudian wong kena dinut tenan. Kena dinut tapi praktekno ojo kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Sak roku kanca-kancaku sing wayah iku yo bar do sampet. Kulo de kanca lemu bareng wayah kuru tak takoki. Angger saiki takoki anggere ana wong diet, piye carane diet kuru? Wayo. Wonge akrab ya kulo. Dhisik lemu, bareng wayah langsung. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku yo apik bedene. Bareng dekne wayo mulai berontak. Dhisik sopan wong jenenge rong dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi mosok nasabe mbek sapi. Bingung skuru. Nganti saiki ku. Nggak ada nganti saiki guyon nek takoki diet iku ya. Wayo terus. Diet kok. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih. Pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didawakan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani teng kitab Al-Ghuryan niku. Kenapa ghanimah itu halal? Padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram. Karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Lah nek ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kaya narkoba kudu dihancur ora oleh dinggo. Jadi kaya celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kaya senjata mbok hancurno kan tabdzir, harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ana penyitaan ya, kudu ana napa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau ndak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Anis kurli wali walid. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walid. Anis dene kelakuan ewa kulna lan tegese ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara atau kang wis paring sapa wa kang sira minal hikmati saking hikmah. Dadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhewe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali ku dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada tiga kalimat yang kata para ulama, tiga kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya, jadi Sayyidina Ali nak dalu wiridane ngeten. Ya ini ada tiga kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini nggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak nabi tentu nggak bandingkan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang siapa? Selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi siapa. Nah, Sayyidina Ali itu di pemikiran yang nggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno Nabi sembrono ya ora ono. Sia yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap nggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah, cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan Engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antakuna li rabban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan wakafani fakhron an akuna laka abdan, an akuna laka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya. Kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunia. Misalnya begini. Rungokno ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe Ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh, selamatnya itu enak, luwih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya, jadi ngelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ya ora ngarah dihisab, gak ngarah takono Pangeran. Piye tak kai Alphard kok mbok sok nyombongi kawula aku kan ndak ada gitu ora duwe Alphard. Piye tak kai dhuwit sak miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe dhuwit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunia, ketika harta diri dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin bin Mustafa, kan gak tahu tersiksa gak mangan steak, kan gak tahu roh nak ning dunya kono warung jenenge steak. Nah kaya kula nanti saiki rong mangan steak, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia, enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak. Nah kula yo berjuang, kadang kepengen wektune ra pas. Mau bar maghrib mbek Lukman, kok wayahe ngaji ya ora situ. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu, coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Nggak perlu manuver sana sini, wong kowe ra ketua. Kangelan di ketua DPR. Kangelan mereka, kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan. Wes melaku, status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes, terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak endi wong sing ditakoki Pangeran mbek ora, enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak endi wong tok nikmat mbek ora enak entuk. Ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa su? Padha-padha syukur. La ilaha fa'bud wa kum minas syakirin. Penting nek wis wani nyembah Pangeran kudu wani syukur. Ya syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merengut, sawangane kok gak rido mbek kersane Pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin-isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, koyo ora rido mbek kersane. Jadi kula nggih berkali-kali lah, misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling, kita kok gak rido mbek kersane Pangeran. Jadi malu, malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi, inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan itu nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate. Dadi wong makome macem-macem. Tapi ana terusane wa yabku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng toreko-toreko di murid jenenge Hasan Basri. Hasan Basri di murid Habib Al-Ajmi terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita, sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad sing aran Nasaikhul Ibad terus. Kulo niku apal ya, terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatut Thalibin Said Abi Bakar Sato. Yang baik punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas, Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan juga gedeng Ansor. Iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono gitu. Dadi sing ngaji ya sanate Mbah Hasyim, sing organisasi ya sanate dugi napa. Ya ngakonine mbah, nak sanate padha, nak ngakonine dugi. Penting kalau terangno ya, terus jadi wong-wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abu Qasim Al Junaidi nate ngengken muridnya tuku daging. Misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukokno daging sak kilo. Ruhin teko muni ngene. Gus ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000. Jare Abu Qasim Al Junaidi, ya wis nek ngono Ruhin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku ora dadi murah. Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadepi ku gampang. Ya, jadi Abu Qasim Al Junaidi nanti ngengken muridnya tuku daging. Muridnya balik, artone jenengan mboten cekap. Terus jabe arkhisuli nek ngono gawe murah. Mun iki mah mboten cekap kok kan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Mane ya ngono. Ya pokoke ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kaya Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah, bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih. Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya seneng sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hal laka mim malika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan-makan yang tidak penting. Itu hilang jadi WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000, ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan-makan yang nggak penting atau melakukan sesuatu yang nggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kena di 1 juta kok sedekah 200.000, ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir, karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC. Tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang koita yang abadi. Disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi napa. Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini, waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunanya apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya orang mesti iso minter nompong, ya kan takdir. Kan ngaji ora wajib pinter, yang penting ikhlas engko aku mlebu swarga. Golek pintu sing guri-guri lah kan sementing. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi liwat. Ya soal dari ilegal liwat guri ilegal lah sing penting mlebu. Timbang kok ngarep ra sopan gitu. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten iki napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki dadi donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng ndi? Enteng ora dihisab, berarti fakir ya wis melak jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, dikai nikmat ora dikai nikmat apa di? Apa dikai nikmat, wis anggap bae ngono. Akhire sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerok. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man li nafsi manfaat kedhi awak dhewe ne man piyambak. Wong syukur itu berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana satemene ganjarane syukure wong lagu kedhi wong dhewe. Wa man tisabane wong kafir wong ngafiri sapa man nikmat ing nikmat fa inna wa mung satemene Allah ghaniyun kundat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing dipuji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nek. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab saniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang saya ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Mboten kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ini rungono. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiro, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi ini jelas niku mun ijma ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Anishkurli wali walidayya. Terus terus ayat wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Saniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafara nikmah? Kafara nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, mboten mungkin kan, karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani a'ashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk uji saya, a'ashkuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal biasa buku pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngajine ra tau. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tau dosa gede kafir, pegawe bank rentenir. Ngaji ra tamat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wa la in. Dadi nak manane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Yo kacung bar syukur kok langsung menculot. Islam iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ana tambahane iku. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek dhuwit ra apa-apa tapi bangsa seneng wis bahaya. Kowe sing sadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati rasul iku ya qaumit tabi'ul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u man la yasalukum ajra. Jadi ciri utama rasul iku ora pati seneng dhuwit. Ulama itu warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantes urip ya butuh dhuwit. Tapi nggo lucu-lucunan wae aja diiman. Nah, kowe kan iman tenan, ora duwe dhuwit kukar kukur terus ora iso turu. Dunya entek jar runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada tiga ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Ini ayat niki wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluwani a'ashkuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mana kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Tidak seperti itu mazhab ahli sunnah. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kok tidak Quran terus darani Muhammad pembohong itu tenan keluar dari nopo. Nah terima bodoh niku identitas niku wis biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Ya cilik wae kon sekolah sih bebol lorong, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau bodoh nih. Dosa ya mpun sepuro pangeran ya ora sida. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man. Ngafiri anikmata ing nikmat. Tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa innahu hamka satamna Allah ghaniyun dat sing semugi ana khalqi sangge makhluk Allah hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sunnihi ing dalem tindak lampahi Allah. Wazkuran ilinga sira Muhammad iz qala nalikane dawuh sapa Luqman Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman ya iku iku nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu. Dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah. Ya bunayya hu anak ingsun tashiru isfaqin uta afat bunayya tashir sing krana welas. Maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunayya anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe brengosen lae le rene tuwa-tuwa diundang. Mergo cara wong tuwa kowe lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwa iku aneh. Kula niku saiki tuwa wis kiai. Wong isuk niku dereng tengene ibu takono bahak ning ndi wis sarapan ta urung wis tuwa. Kadang nganti isin kula. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jadi wong tuwa iku nggih ngoten. Ya setahu kula jeneng ngoten. Wis ngoten. Mbok nak kowe mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan dibeli ibu bukan sarapan. La tusyrik billah. Malah mergo bareng karo sekos gak digoleki. La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun niktine zalim azimun kang gedhe. Kok. Lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lha iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misale hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum nopo. Mulane kritiknya saya Romdon Al-Budi kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Mahat Ali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane saya Romdon Al-Budi. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik. Padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah. Karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah. Sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh, sudah. Dan mereka menjawab, syafani tabib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan. Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnadkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Wareg bar mangan. Hen, gak mangan nih? Gak, Gus. Kenapa wis wareg? Lah kok wareg bar mangan? Kafir. Mergo ngisnadno wareg ning pakanan. Kenapa kok ngantuk? Lah ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Budi, orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelak. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, kenapa hen ngaji ngantuk? Wah mboten tilem. Kenapa bingung gak di duit? Lah wingi loro. Nggih, saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae. Mergo semuanya mengisnadkan fi'lu kepada selain Allah. Sesuai ngene. Kenapa? Kan lha wingi kritik kok saiki wis gundul. Lah dicukur ra gundul Gus kafir mergo ngisnadno fi'lu selain. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa kriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora duwe? Kersane Allah. Kenapa ngising iku sembrono. Jadi makanya ini masalah ya, mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ana kata-kata al-adat muhakkam. Adat itu boleh jadi. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan, ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Aku kudu ngewangi Allah tenanan. Itu berarti nek ora tak ewangi repot ndekne. Sembrono. Ya lah. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi. Mas Rukin yo tau ngomong ngono. Aku tak pikir bagus banget sing dibutuh dipikir kuwe lah pokoke mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu. Aku seneng dunia pokoke donga harus bagus basiat. Sawangane kan butuh. Dol donga aku luwih mati timbang dongane. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nek istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi niku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine, nek ora tak bela Allah. Repotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine muk mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, muk saking seneng. Senenge. Iku disebut walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Ora ono wong Islam takok, iki gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Iki gak sujud. Allah ora butuh sujud tem. Siti Jenar. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah di ngaji, mulane wong ngaji ben roh duduk. Makanya kata saya terutama itu nggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau ulama mereka ya damai, ya udah kecil-kecilan biasa. Itu kan kadang muhibinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena ngomong sing salah tafsir kayak rugen-rugen gitu, terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya apike ruwet ben nggo rame-rame nang donya, manjen donya nggone napa? Ruwet darul bala, manjen donya napa? Darul bala. Manjen donya beke napa? Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Adat. Lan disebut ulama mulai riyen dawuh al adat muhakkam. Angger adat iki wis dadi hukum. Nah, adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kenapa wareg ya muni bar mangan. Kenapa kok seger ya bar ngombe. Berarti kayak ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ono. Ya omong ae napa? Omong wae. Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, kita tak dongakno selamat. Nah ora, oh, ora. Terus mbok mafhum secara intelektual ilmu mantek. Saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono goblok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni Dik kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis. Ayu. Mulane bener pacarmu wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah, nek omong wis ora ana gunane. Omong pasti kan wis ora ana gunane wong wis. Ya wis gimana gunane wong nggawa waduk ning jeding rugen tak tak ning ndi badhe adus ngene. Calon mara jeding ya sampeyan ya sing cuma pantese ditakoki yo. Apa? Mosok mara jeding ape ngobong jeding kan yo lucu. Mosok jeding ape di obong. Kan yo ora lucu. Ya biasa wae obong ya ngono iki. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ono gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku ora ono gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ono wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang pegawean. Padahal wong liya luwih ayu. Ngono kok ora ora apa? Lah misale mending ben ping ising. Masuk wong liya sing ising ya akeh. Mesti aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing aku ngising ya ora rugen tok. Lha kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya boleh balen ya innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang bener-bener kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela. Oh ya semono tok ora kok nek ora tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Ya semono tok ora kok terus-terus to paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mulane nak donga. Ya nak contone donga nak sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ono ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nak Allah fi makanin uluwiyin di tempat yang terhormat, kita donga mengadakan tangan ke langit. Ya semono. Wes di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat iku ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing di misalnya kayak madhep ngulon, sholat disebut mustaqbilal kiblat. Saiki berarti kayak sujud ning Ka'bah kafir. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah mutus kita nak sholat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantes-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk ke kiblat, tunduk tepe Allah mergo sing ngutus iku. Ngono kok ora roh. Kabeh anggar salah omong dianggap kafir. Wong omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane mulan takok, "Apa ning ndi?" Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Wong karuan bedina ketemu amen takoki apa ning ndi, sesuk sing takoki mangkel piye? Mengarep. Lah kok ndi kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijak ngono mangkel ta ora, Cak? Mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya ben ning ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Ben ning ndi mengarep. Kon ndi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mengane ora ditampa. Senajan to bener banget, ra mau bener. Mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahab. Ada Rabi'ah Adawiyah itu masyhur. Ya Allah, kenapa Engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan Engkau, mendekap Engkau. Mergo dhekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeran tok. Saking senenge iku, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senengnya. Jadi kalau orang seneng kan ingin akses, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Nah tuh, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nah, apa turu iku gak iso turu kawan. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe ngomong ngono kan ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nek Rabi Adawiyah wis sangar tenan nanti. Wali tenan. Masyhur dene angger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alim tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rabi Adawiyah. Ana jare Fathul Mu'in niku, Rabi Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim alime tabiin, sing sitok wong wedok alim alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in, kowe nak ndaran ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rabi Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis koyo Hasan Basri, sing wedok koyo Rabi Adawiyah, wis tak halalno. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilaku wong sufi diti. Kan masyhur debate Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah iku nate beto segelas air dan sak obor. Mbek oblek obor men takoki. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, akan kupadamkan apa? Neraka. Nak ndonga ngene, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, dia biasa warga itu makhluk, jenengan ku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lha kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita, karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka, nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelan. Sembrono ta utek elek. Kowe nyembah Allah demi swarga artinya ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini nemu niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono kowe. Oh, berarti mau sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga ngene jatah kula obong. Kula ora swarga. Swarga. Ya omongan ngene iku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan demi swarga iku ya bukti mahabbah. Kowe kan iman wis dikandani kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae pancen ra paham. Paham sing penting omongan bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kowe takoki wong kok mburi bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Maroti mengarep bener ta salah? Tapi mangkel kula. Ngono iku. Lah iki nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedhe bocah WC ngalor ngidul. Jeneng wong ya go tai ngalor. Nah, mulane nek seneng jare koyo apa permaisuri, tapi nek lagi gedhe upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel to. Gak omongan iku bener ta salah? Mangkel to. Kok diarani kritik tapi gak mangkel lah terus. Keseringan apa kan ya. Tapi kan omongan bener. Nah, mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng ngene kitab tasawuf disebut satohatus sufiyah. Satohat itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng ngene kitab-kitab. Kan wonten niku sing masyhur. Niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ra mandi. Padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok, ya Allah kenapa istisqa saya tidak mandi? Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul. Gampang tuh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jare pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nah aku ngomong sing iku sapa ra aku adu-adu. Kira dielit. Sah aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa ora berarti aku adu-adu. Ora tak dudono. Tak berarti gak mandi terus, ora mandi wong tetep ana sing. Tapi solusine ngene wae. Kowe methuki kawulaku jenenge Barah. Pethuki iku kekasih. Innahu adhakani al yauma salasa marrah. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping. Dadi Barah iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa mulai ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge Barah. Nabi Musa binurin nubuwah tahu anta Barah. Barah binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal ora tau kenalan kan, ora tau SMS-an, ora tau kenalan. Tapi ini binuril nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Jare pangeran nek ora kowe ra mandi. Dungane cek elek, elek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ora nurut jenengan nganti ra ono udan? Apa stok udane jenengan rahmate pun entek nganti ngirit ra ono udan? Itu elek banget. Kuwi wis aku apal, pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan entek nganti jenengan irit ra ono udan? Dadi jenengan saiki wis mulai kentekan, mulai bukane elek banget. Ambek Nabi Musa ambek napa? Dijotos. Perkara niku melanggar fikih cara napa? Melanggar fatwa MUI lah cara napa? Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa pe jotos ngono, Allah jawab. Ojo sa, ini guyon aku sedina aku salah sana. Jadi dene nak ngumpat itu. Lah soal mereka maksiat, maksiatnya mereka itu udah madoroti jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat jenengan. Ora ada akibat kok jenengan pikir. Ben nak wis wong maksiate ora madoroti jenengan. Karo dene jenengan sugih udan ra bakal entek kekno udan langsung. Iku niki wae ora ana mukadimah, ora ana istighosan, sing ora ono kabeh. Wong kekasih pangeran menangan, kowe suwan sik ora mesti. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satohat sufia. Ya itu kayak Robi Adawiyah nama satohat. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong gak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya mau kayak Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah la tasbalu syirkah, karena cinta itu gak tiba-tiba. Waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong. Oke. Pangeran wong akeh jek ora oleh sembrono. Tapi dia gak kepengen cintane pada Allah direbut wong. Jadi cara Robi Adawi kok jek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ora trimo. Ojo, iki wae kuthok. Nah, kowe tenang ae pangeran senenge wong akeh tenang. Dasar rapati sen. Ora pangeran dipek wong wis tenang. Mesti nek ana wong istighosah kan kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora pek-pekan nduk sembrono. Makanya cinta meneng pangeran ku bahaya iki cek perlu di Dine walladzina amanu asyaddu hubbal. Mulane kula suwun ya gampang ngafir-ngafir roti yang pun panjenengan andil kula ya. Tidak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman, tapi ngafiri nopo nikmat. Ini ki ayate wa may yashkur fa innama yashkuru nopo li nafsi wa man kafar. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas, misalnya teng mriki wa idz qala Luqmanu sateruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun azim. La tusyrik aja syirik sira billahi lan wa inna syirka satune syirik la zulmun yaktine zalim azimun kang gedhe. Faroja mongko gelem balik sapa faroja ilaihi wa aslama. Kula mbuh istilahnya kok faroja. Faroja mongko balik sapa ibnuhu ilaihi maring abihi. Maksudnya ilaihi maring abihi ya ila dini abihi utawa ilaihi maring Allah berarti gelem Islam niku sami. Wa aslama lan gelem Islam sapa ibnuhu wa alami wassalam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi. Adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati.